Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali atas biasanya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah wujud kita bakal mukhalafatul hawadisi diamu binamsi wandaniat kodrat irodat ilmu hayat sama bason kalam kondiran muridan aliman hayan samian basyiran mutakaliman. Allah wujud kita bakal mukhalafatul hawadisi yamu binafsi wadaniyat kudrat irodat ilmu hayat sama kalam qadiran muridan aliman hayan samian basyiran mutakaliman. Allah wujud kita bakal mukhalafatul hawadisi iyamun binafsi wadaniyat kudrat irodat ilmu hayat sama basor kalam qadiran muridan aliman hayan samian basyiran mutakaliman. Al-Fatihah. Iya kan? Alhamdulillahirabbil alamin. Kula panjenengan tansah pinaringan sehat wal afiat, pinaringan nikmat, pinaringan hidayah, pinaringan pitulung sang Gusti Allah. Katinggalipun sholawat salam tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan tansah pinaringan syafaat fid dunya wal akhirah. Allahumma amin.
Ini sekedar malih kan iki wonten perjalanan malih iki punika kurang Ramadan. Nek kula panjenengan ngerteni rukun Islam niku suatu perjalanan tauhid maring Gusti Allah. Sehingga temen niku wau sadèrèngé salat kula panjenengan kedah syahadat. Syahadat mriki boten namung diwaca, tapi dingerteni lan difahami sakjane syahadat iki napa to kanggo awake dhewe. Karena syahadat mriku wau pondasine imane awake dhewe maring Gusti Allah. Tanpa syahadat berarti awake iki mang gak duwe pondasi. Meskipun ada iki nglakoni salat tapi tanpa syahadat ambruk. Ya kok saged. Karena kena angin sing banter kaya ngono awake dhewe katut angin. Tapi nek kula panjenengan pun gadah pondasi sing jenenge syahadat, ana ing keyakinan awake dhewe ora mung diwaca. Niku wae ngerteni maksud dan tujuan niku napa. Nggih kula balik nggih pun kula aturi niku napa nggih tauhid niku. Tauhid niku ngerteni Gusti Allah, Gusti bahwa kita semua diciptakan. Semua ini ada yang menciptakan. Dan siapa yang menciptakan? Ya Allah itu sendiri. Apapun yang wujud di dalam dunia, di alam semesta ini, itu Allah yang menciptakan, bukan kita. Lah ngantos temriku wau kaya dene awake dhewe nek pun kerteni ana ing syahadat obahmu sing obahane Allah, menangmu sing menenge nggih Gusti Allah. Lah temriku. Jadi nek kono engko wis gak menghakimi kalih lintune malih. Gak menghakimi kalih wujud lintune malih. Karena bersyahadat berwujud apa wae makhluk iku sing napa iki mang awake iki gak seneng lho iku sing wujude Gusti Allah. Aja nganti kula jenengan temriku wau enek rasa gak seneng utawa iki mang pegel. Jangan sampai. Yen apa cek enek rasa sing kaya ngono berarti kula panjenengan dereng syahadat. Ya karena apa Pak dereng syahadat? Lha iku ciptaane Allah. Jadi temriku mau sedaya niku nggih namung Gusti Allah. Deloken Gusti Allah aja delok wujude sing kaya ngono. Delok. Mbok iki mang bangsa jin sing wujude kaya ngono, sing mawa dene, sing wayu. Niku sedaya ciptaan. Jadi deloken sing nyipta. Lha iku mung syahadat. Aja delok makhluke, deloken sing nyipta. Sehingga adik menyaksani sangka awal, sing nyipta Gusti Allah, sing ngobahne iki Gusti Allah. Sama ki mboten mangkel. Kaya dene ana wong muring-muring ambek awake dhewe, ya sing ngobahne muring-muring ya Gusti Allah nyapake mangkel. Lah niku lho. Ana wong sing gak seneng nang awake dhewe, ya sing ngobahne gak seneng niku Gusti Allah. Sehingga nek kula jenengan sekewabehane wae diawali saking niku. Oke, mboten ngefek ten awake jenengan. Meskipun awake dhewe fitnah, nek kono iki mang gak disenengi, dilokne.
Tapi nek kula jenengan pun taket maring Gusti Allah niku mboten ngefek. Kenapa sedayane niku nggih Gusti Allah sing ngobahne atine awake dhewe. Sehingga sing darane molak-malik nggih niku. Sing molak-malik niki sinten Gusti Allah lewat sinten nggih panggah lewat makhluk itu. Panggah lewat makhluk iki. Sehingga gak cuma diucapne tok sing molak-malik iki Gusti Allah iki mangga. Kajane yo bener. Tapi kok iso dadi salahnya. Ana wong gak seneng awake dhewe iki lho Gusti Allah carane ngolak-alik. Ana wong sing mitnah ning awake dhewe iki lho carane Gusti Allah ngolak-alik ati awake dhewe. Ngono kok gak seneng ambek sing ngolak-alik. Dene apa adike mang pun ngawali ana ing tauhid sinten niku. Wis gak ngepek maneh. Sehingga ning awake dhewe kaya nafsu pun ler. Karena apa niku afale Gustine. Sehingga jengate rasa larung mangsane awake dhewe iki bener. Jadi bener iki aja diakoni sing kaya ngono. Wong kadang-kadang ngaku-ngaku bener liyane salah. Kan iki ngaku-ngaku. Lah dene apa kula panjenengan penyekseni ana ing Gustine sehingga apa salat iki mau wujud sangka syahadate kula jenengan. Diwujudne ana ing salati, ana ing obahe, ana ing zikire. Ana ing wujud syukure kula panjenengan maring Gusti Allah. Nggih menika salat niku. Krana wau pun syahadat. Dadi napa dikimang gurung syahadat tapi nglakoni salat. Kok dadi bingung dina apa nek pitakonan. Jenengan nyembah sinten? Nyembah Gusti. Pun sampeyan modern bingung wae iki bingung juga. Ana pitakonan maneh. Lah Gusti ning ndi? Bingung. Terus selama iki sampean salatnya apa? Karena dereng syahadat nggih niku. Tapi nek kula panjenengan pun syahadat, gampang jawab. Gak kangelan. Gusti Allah manggoten pundi lho. Gusti Allah iki mang beda ambek makhluk sing apa? Ora manggon kanggon. Lah ngoten. Lah Gusti Allah yo kadang dhuwur kadang ngisor. Dados saken jawab. Ora bingung maneh. Sehingga ta mriku lho sampean salat madhep nang madhep mulon madhep nang sapa. Bingung nih. Tapi nek kula panjenengan pun syahadat sing jenenge dhewe sapa inni wajhatu wajhiya Gusti Allah. Lha ngono. Cinta dhewe iki Gusti Allah. Jadi makin jelas. Supaya apa imane awake dhewe kok gak goyang maneh. Lah dina apa nek gurung syahadat ade nglakoni salat, goyang ki mang arep pitakonan sing kaya ngono mumet iki. Wah piye kadung tak yakin kok ngene langsung jawab. Sehingga pentinge ning kene ade ki mang roh pondasine imane awake dhewe maring Gusti Allah. Ibane syahadat iki mang gak murah diucapne tok. Awet di mangsa, tadi mangsa. Dan meskipun adik mangkat lahir wis Islam, nek adik mang gurung syahadat, iki mang iji jenenge Islam kulit. Si arep anutan, iki gurung ruh Islam. Belum. Meskipun adik mang wis Islam, ya syahadat to. Ojo gampang no adik mang Islam, wong tuane adik Islam. Darah pun enggak Islami, pun enggak semua imani. Nah itu. Sebatas mungkin imane awet dipingkat elok-elokan tok.
tembung jari sehingga napa ana ing majelis temriki dingerteni ana ing syahadati temriku sehingga bolak-balik kula jenengan ngali kalih syahadat diawali kalih syahadat ben niku penting niku karena niku wau pondasine imane awake dhewe marang Gusti Allah supaya ati niku ben gak lencing tinggal keplesi. Lah pondasine malih temriku ana ing tauhid apa sifate Gusti Allah. Nek kula panjenengan pengerti ana sifate Gusti Allah, ngertenena Allah iki mang wujude Gusti Allah iki mang bako. Wujude Gusti Allah iki mang qiyamu binafsihi. Wujude Gusti Allah iki mang mukhalafatil hadis. Dari sini kan nanti sudah tahu. Dinapa dikit gurung roh, wah amatnya apa? Hadirne Gusti Allah. Dan Gusti Allah dihadirne, dikira mahal lebih Gusti Allah. Lo kan ngoten. Sehingga anak rasa-rasa sing kaya ngono iki darani Gusti Allah. Nah itu. Lah krono dereng syahadat. Niku nggih mboten salah karena belum syahadat. Wonten yang sing lampai sing ngoten niku nggih mboten salah. Karena nggak tahu. Dadi napa nek kula panjenengan pun semerem. Lha wis kene apa maneh? Rasa wis kene. Gambaran-gambaran yo kene. Lan iki lho wujude. Sehingga apa ning atine kene wis gak muncul rasa lan rumangsa ero rasa lan rumangsa ngerti iku pondasi sehingga napa temriku wau salat mangwujud sangka syahadat niku gerake diwujudne ana ing ragane kula panjenengan ana ing ucapane ana ing gerakane sehingga nopo gerakan sholat atau bacaannya di dalam sholat Masya Allah lengkap niku cara komunikasi lengkap fitunya wal akhirah niku berhubung awet iki mang ije nuruti nafsu sehingga apa para sholat kita dawa baik 20.000 5.000 ya karena gak ngerteni sholat kok gak ngerteni sehingga dari awal temriku wonten doa pembuka jenenge iftitah niku pembuka cara awet dhewe jagung nambah kanca kan ya enek salam dhisik lho kan pembukae kan ngoten sehingga temriku inni wajhtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma'ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya lho iki wis jelas iki nek awake iki di hadapan Allah wis gen akon-akon maneh lha kenapa sing ngobane awake dhewe Gusti Allah sehingga temriku wae dijelasne sing nglakokne salatmu sapa ya Allah niki mang uripe sinten nggih uripe Allah ya temriku kula panjenengan mboten wonten sing ngoten nggih Gusti Allah dan niku pelepasan saking sifat manungsa ning sifate Allah sehingga napa kula panjenengan temriku pun boten wonten sing wonten nggih namung Gusti Allah dan niku jerone
ngono kok salat gampang. Jare golek Gusti Allah tapi nek iki mangga gelem madhep ning Gusti Allah. Malah Gustine dibungkuri terus. Ya krana dereng sadar. Sehingga napa nek awedipun berhadapan kalih Gustine. Ya tinggal nek iki mangga bercakap-cakapan. Ana ing salat bacaan niku adiki mang pun dialog kalih Gusti. Niku dialog terus niku. Dah kurang piye maneh. Golek Gustine ning gunung, apa ya petuk. Golek Gustine ning jero banyu, cethek pisan. Gitu, apa ya petuk. Nah cethek ya dikro dhisik ben iso mendelep. Nah, sehingga apa? Di dalam sholat itu sendiri itu sudah mengandung tauhid. Yang wijik ning Gusti Allah. Ucapan-ucapan udonga-udonga sing ning jerne sholat niku sedaya niku tauhid maring Gusti Allah. Niku mboten lepas. Karena adik ngerti kabeh kan kaya wis gak kakek acara meneh itu. Wadi wis digampang nih. Lah wong riyen saderenge 5 waktu iki mau 50 kali, 50. Diringkes dadi 5 waktu. Tapi adik cuma pengen yang 50 meneh. Gitu. Karena nafsu Maria. Dan nafsunya pengen munggah nanti, pengen rokok. Jadi ngerten ana ing salatmu, ngerten ana ing syahadat. Dan iki perjalanan. Perjalanane imane awake dhewe maring Gusti Allah. Sehingga temriku wau manten kula panjenengan ngerteni ana ing salat. Temriku wa inni wajhatu wajhiya. Ana ing rukun Islami kula panjenengan nggih poso. Lah poso sakjane iki mang piye? Lah poso temriki niku pelepasan sekabehane. Yo angen-angene awake dhewe, yo rasane awake dhewe. Sehingga napa diresiki kabeh disuceni. Tegese suci wis genek noda. Lah nodane ning ati iki mang opo? Ayo. Nek iki mang jane grujelan. Ana ing peparing sing dikekne kula panjenengan Gusti Allah. Ana grujelan iki lho. Reget. Pernah ora rezeki titik lha iki grunjelan iki ngregeti iki. Ana omongan apa ning atine awake dhewe saliyane Allah iku ngregeti sedaya. Pikirane ya ngono. Saged ngregeti. Jenenge wulan suci. Wulan resik-resik nek atine awake dhewe ulat iki mangresik-resik ning maneh awake dhewe sing apa nokone iki mengkosong kandung dikosong ning kabeh sehingga kono wis ge enek meneh nggih namung Gustine ning pikirane utawa ning atine iki namung Allah sing ngoten. Lah meniku kan awake dilatih ana ing bulan suci, dilatih ana ing menenge ciptane, menenge rasane. Dinenge kabeh. Tapi yo bangga aktivitas, kerja yo kerja, ngopi yo ngopi, aja meneng terus. Lah iku sing gak pas kan ning kono. Lah iku lho jenenge poso.
poso temriki ngenengne cipta rasa karsa dinengne kabeh sehingga wis genek gerakan maneh. Keakuan ning atine iku dileremne kabeh. Ngerti yo sekabehane nggih kagungane Allah. Nah, temriki sanes ucapan. Sampeyan ucap ning nggo salah. Sampeyan ucapno dadi wiritan maneh. Kan wale ngoten. Itu ucapan. Apa pengertian? Dingerteni. Ibane poso iki mang ngleremne utawa bahasane awake dhewe nyuwungne lho. Nyuwungne pikir awake dhewe, nyuwungne atine awake dhewe. Disuwungne kabeh. Lah iku jenenge nyuceni ning awake dhewe. Sehingga kados yang syariat sehingga piye nek iki mau wong tuwa-tuwa ngidem ning pondok berapa hari ning kono iku lakune. Iku latihane ning kono. Dadi ana wong tuwa-tuwa pengen ning pondok ya turutono. Memang syariat ngoten. Tapi nek kula panjenengan pun ngerteni ana ing syahadat wae nggih ngerteni, ana ing salat nggih ngerteni, apa maneh ana ing posone. Sehingga temriku mboten wonten pengakuan babar blas niku mboten lepas sedaya. Sehingga ning ati wis genek rasa pegel iku enek, rasa mangkel ya enek, rasa duwe iki ora enek, rasa gak duwe ora enek. Enek. Dadi nek kono kosong. Lah iku jerone ning ngono. Nah, kebanyakan orang kan ana ing syariat nglakoni kebaikan. Oke wong sing sedekah, oke wong sing beramal. Iku jebone ngoten. Dadi nek kono ya dibarengi jaba lan jero. Tingkah jerone piye, tingkah jabone piye. Lho ngoten lho. Jadi ati kudu zahir batine. Ora cuma batine tok sing diruwi utawa zahir tok sing diruwi. Zahir batin diweruhi kabeh. Temriku wau saben taun ana ing 1 bulan kula panjenengan dicak tapa maring Gusti Allah. Tapa ngosongne sekabehane mujudne Allah. Dan selama ini kan boten semarap jenengan. Sehingga ya anake ngono tok. Nah niku wonten urutane ana ing rukun Islam. Ora cuma ki pujane cilik-cilik. Temriku disimpan. Memang rapat ulama iki mang nyimpen ana ing siri temriku rapat betul. Sehingga enggak semua orang bisa masuk ke wilayah itu. Tetesi temriku wau sholat niki inde wajah itu berhadapan langsung tanpa pelantara lho ngono. Nek temriki mboten maklare malih Pak Suwono gitu langsung. Ngos iki mah. Sehingga adiki mang sholat iki lho usul maring Gusti Allah. Sholat sendiri niku usul.
Lah kurang piye gitu. Kok selama iki ya iki gampang ning salat ya krana dereng semarep. Pak riyen kula salat damel kerja ya Pak, supaya belajar kerjaane kan. Krana dereng semarep. Mboten napa-napa. Dereng semarep Pak. Nggih to. Nek pun semerep kan mboten. Iku nggih mboten salah. Nah, sehingga teman kenapa ket awas saking syahadat sholat mangke poso niki runtut sedoyo. Nah, teman iku kan ngoten sejenenge zakat. Zakat itu ngresik. Alate opo nek cara syariat. Nek syariat ngresi ana zakate ambek beras. Fitrah. Iku syariat ngoten. Nah, karena apa teman iku mau? Dari awal syahadat, sholat, poso, bareng zakat, tumuju ana ing Gustine. Temen iku kan tumuju ana ing Baitullah. Nek Baitullah syariat inggih ngoten niku. Nek Baitullah ana ing hakikine niki pundi? Lho sekabehane alam sakisine. Niku Baitullah. Sehingga napa kula panjenengan temen iki tamu. Wong tamu kok njaluki macem-macem. Ibu sak sire tuan rumah to, nek kaya apa. Wong tamu request. Biasanya wong kan ngoten request gawene kok wis ngowena. Itu eko hotel. Iku warung nek ngono. Ya dadosnya ati kudu ngerteni rukun Islam secara syariat dan rukun Islam secara hakikat. Lah mungkin nglampahi bareng niku. Sehingga napa? Sehingga nek enak ing syariate nek kuwasa nek mampu iso rono, nek gak mampu gak iso. Ya sami. Kados ten hakikate ngoten niku. Sehingga sejatine iki lho kagungane Gusti Allah. Iki lho omahe Gusti Allah. Sehingga dia kayak so keluar dari Allah itu nggak bisa. Katanya mau tuh nanti ku wilayah Gusti ini. Bojobo ning jero iku wilayah Gusti ini. Delik nanti panggaro. Sinten Mbak? Sinten? Oh, tukang mangan duit. Tukang mangan debet nek ngono nek debet. Jangkate. Sehingga kula panjenengan nglampahi ana ing syahadate, nglampahi ana ing salate, nglampahi ana ing posone, nglampahi ana ing zakate, nglampahi ana ing Baitullah. Ini gambaran. Dadi piye? Nek sampean iki mang duwe masalah apa wae napa iki mang banjone Allah. Buh masalah apa wae banjone Allah. Aja nang ngene kaya ini dukun-dukun kini. Aja moro ning nggonku kan, moro ning Gustimu.
Krana niku wau kan nggih pun semer. Mara ning Gustimu. Nah dikimang mara ning padha makhluk iki kan ngapusi. Awake dhewe sering ngapusi. Tapi ning maring Gusti Allah ora bakal ngapusi. Yo ora iso ngapusi. Dadi mriku wau ana ing hakikate lelampane kula panjenengan wong hakikat iki nang ning rasa. Dadi lelampane rohani. Dadi kula. Benten mengke kali lelampane raga atau jasad benten bersami. Sing kula wedhar jerone sadat, jerone salat, jerone poso, jerone zakat, jerone baitullah. Jerone. Lah isrone mlakune jero nek enek njaba ana syariate. Nek adiki mang nyuwun sewu nggih, genek raga sekaya ngene. Apa iso nglakoni syahadat? Mboten saged. Apa iso nglakoni salat? Mboten saged. Apa iso nglakoni poso? Mboten saged. Mboten saged sedaya niki. Singgo njaba jero iki gegandengane. Kadang awake kan gampang nih, gampang nih jernih tok, sing njaba ditinggal. Ya apa lakone syariat? Adik mang wis Gusti Allah. Ya iki kan nafsu sing ngomong. Kesombongan. Iblis temreke wau iso mlebune ning awake dhewe yo pengaruh ning atine awake dhewe. Iku yo iso pengaruh ning pikiran awake dhewe lewat darah awake dhewe. Kuwi sing bahaya. Sehingga poso temreke wau nyumungi cipta rasa karsane awake dhewe sehingga gak kena ditembus kalih bangsa iblis. Gak kena itu. Dina apa iki mah gurung suwung. Kaya ati ambek pikir do suwung pe iblis nek godho. Penak iku. Sehingga napa gumantung ning Gustimu aja gumantung ning atimu. Gumantung ning Gustimu aja gumantung ning pikiranmu. Jadi sekabehane disuwungi. Nek disuwungi kabeh engko wis genek rasa maneh kan. Nek iki mang dereng suwung, wah macam-macam isine. Memang ya tugas iblis yang melesetnya awake dhewe iki ora salah. Memang tugasi. Iku jadi salah nih. Sehingga dia duwe tugas dek kono, kono ya duwe tugas. Nah supaya iblis menggawe iso mlebu ning awake dhewe. Baline tauhid ngaring Gusti Allah. Wong tauhid temriki wau nyuwungne awake dhewe atau meniadakan awake dhewe wujudne Allah. Tegese wujudne niki wau sanes ucapan malih. Nek ucapan kok jeng ngapusi. Iki duduk rasa meneh, nek rasa kok iblis kok sing rumangsa. Jadi nek kene manggone gak ning pikirane utawa ning atine, tapi ning di ana ing roh panggonane. Lha aku gak kena dihapusi. Ana ing roh awake dhewe jenenge rohani.
Ya iku kudu dingerteni. Ya rohani gak iso ngomong kok. Tapi nek pikiran iso ngomong, ati iso ngomong. Nah bedane lampaning jaba lan jero nggih. Nek jaba iki mangsik kena digodho, tapi nek jero iki mangkat. Lah kenapa? Akal awake iki lho gak iso mlebu. Gak iso mlebu rono. Atine awake iki lho gak iso mlebu rono. Lah kenapa suwung? Pun butuh sedaya. Ya sing wonten nggih namung Gusti. Nggih niku tauhid. Sehingga tauhid ning ngene kok bola-balik diucapne aku wis tauhid marang Gusti Allah. Lah kono meneh itu rasa rumangsane awake dhewe. Nek jek rasa rumangsa meskipun jenengan iki mang ngomong tauhid itu belum tauhid. Belum. Wong tauhid iki apa-apa. Kok sampean cerita, kok sampean ngomong, kok sampean ngaku-ngaku. Selama iki kok jenengan emang yo ngaku-ngaku sing kaya ngono. Aku wis tauhid, aku wis pasrah ning Gusti. Ini kan ngaku aku tok. Padahal temen itu tauhid mari Gusti enggak bisa diceritakan. Karena apa itu alam roh. Dan iku siri-sirine ana ing saben dina lampane kula panjenengan. Sehingga mengke ana ing imane awake dhewe kok tambah kenceng maneh. Kok gak melencang-melenceng. Lalu padha bingung iki kaya sambat. Sambatan ning Gustimu sing ra bingung lho ngono lho. Karena kono jumbayang nih sambat ning Gusti jumbayang nih. Pun perlu kesaen jenengan iku jeneng utara ning mawon ning Gusti. Lepas sedaya. Dan yang kono kok wis gak ada kekhawatiran ning awake dhewe gak muncul kekhawatiran ning maneh mboten wonten. Dan iku pun nata sedaya. Dudu awake dhewe sing nata. Justru temen iku wau pelepasan. Nek adike mang punten makom wau suwung utawa poso temen iku wau. Niku pun nata sedaya nih. Sing nata tidak awake dhewe Gusti. Sehingga temen iku kula jenengan poso 1 bulan. Suwung 1 bulan. Pulih. Rino lan wengi. Disuwungne. Sehingga keakuan-keakuan ning pikiran atau ning manahe niku wau dilereni kabeh. Sing muni aku ning dodone iki lho dilereni kabeh. Niku latihane 1 bulan penuh. Pripun Mbah Min? Menawi wonten tambahan monggo Mbah Min. Pripun? Nek jenengan nambah nggih monggo. Monggo. Boten napa-napa ini kan secara syariat monggo Mbah. Dereng ngertos saking jenengan. Iki wae sing kula aturi jero iki Bang. Gitu. Dan jenengan
atur jubune lah ngoten Mas. Wong sedaya niki tasih belajar mami. Sedaya iki belajar. Monggo mawin secara zahir. Rasanya kan mungkin jangkep lah kan kan. Jangkep kan penak. Bukan jeruk tok, jopo yo enek udarane lah. Niku monggo. Kali kami siang-siang gitu, kami menuliskan ngetos, tapi ngeten, memang sahadat itu fondasi secara syariat, negarane iman itu al imanu wa tasdiqu bil qalbi wa iqraru bil lisan wa a'malu bil arkan. Artosipun ini, wong sahadat iku ngimani ana ing jero ati. Terus ati-atine percaya Gusti Allah. Lajeng wa iqraru bil lisan niku diikrarne utawa dilesakne unine sing unine lesan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus wa a'malu bil arkan ateges iman iku ora cukup diyakini ya ora cukup diucapne tapi kudu diwujudne kanthi perbuatan. Lah kanthi perbuatanku iku kudu manut syariat utawa sing diyakini yaiku asyhadu anna Muhammad syahadat wonten kalih nggih menika syahadat tauhid sing tunggal syahadat rasul. Nah syahadat itu syahadatain. Nah nek teng Yogya sekaten ngoten niku. Dene syahadat tauhid niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa asyhadu alla ilaha illallah dan syahadat rasul wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Lah kangge mewujudkan wa a'malu bil arkan niku nggih menika diparingi contoh arsalah. Niku istilah utusan sing kuwe contoh nyanggone perbuatane manusa. Ana napa-napa awake dhewe nggih niku sing dicontoh ya Kanjeng Nabi. Contone salat ya kudu manut Kanjeng Nabi, poso ya kudu manut tuntunane Kanjeng Nabi, niku nggih wujudne perbuatan. Wujudne perbuatane manusa. Nah, terus sing jerone syahadat ati syahadat niku secara napa? Secara syariat. Namung ngoten, istilahé ngoten. Lah percaya ku sing piye ngoten niku. Lah niku wonten kitab ya dawa. Cara kitab niku sing contohne Aqidatul Ahwam. Nah, terus niku sing syahadat. Lajeng salat. Salat piyambak niku memang perintahipun Gusti Allah. Ya, salat menika nek secara syariat menika dipun wonten Quran dipun bagi dados 3. Ingkang sepindah as-sholatu ad-du'a. Ingkang kanthi maksud salat menika sedaya ingkang wonten ucapan-ucapan menika sedaya doa kalian pujian. Pujian muji wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tetesipun kanggene wong sing syariat pokoke anggere salat mulai takbiratul ihram niat takbiratul ihram diakhiri salam senajan Allahu Akbar kelingan Gusti Allah kelingan sewu terus bare kelingan
boyoe, kelingan sapine, kelingan ngarite, barang-barang. Niku pun angger netepi syarat karo rukune. Nah, lah syarat napa? Kadang kala syarat karo rukun, syarat niku ngeten, syarat niku perkara sing dilakoni sak njabane salat niku syarat. Tapi nek rukun perkara sing dilakoni ana ing jero salat. Nah, niku selama netepi syarat karo rukune niku secara syariat niku pun sah. Dene pun kuwatir nu sewu karek tekone teko ndi-ndi, teko ndi ngoten. Lajeng nomor kalih ya niku as-sholatu lidzikri. Dadosipun salat iku minangka elinge zikir niku eling. Elinge nyanggone Gusti Allah. Kados pun dawuhaken dawuhe ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu aqimis sholata lidzikri. Artosipun wong-wong sing padha iman padha jumenengake salat supaya sira bisa eling nyanggone Gusti Allah. Lah wonten tarap menika jarang tiyang ingkang saged sempurna. Dipun wonten hikam dipun dawuhaken la sholata bi huduri qalbi. Ora diwilang-wilang salat, ora klebu salat lamun ora iso eling nyanggone Gusti Allah. Eling tengene Gusti Allah niku perlu ngilmu. Kados ingkang panjenengan aturaken kula ngajeng kula wau. Sapa Gusti Allah kudu ngerteni niku amrih. Karena wonten sing salat ingkang kedua menika niku pun rada cara tingkat niku rada munggah titik. Selajeng wonten salat malih ingkang nomor ingkang terakhir inggih menika as-sholatu mi'rajul ala mukmin. Dene salat iku minangka mi'rate utawa ketemune makhluk nyanggone Gustine. Nah, dalam hal tarap menika nek tiyang dereng makrifat cara gampangane. Makrifat niku ngaweruhi marang Gusti Allah Gustine niku mboten saged. Nah, alhamdulillahirabbil alamin wonten Bali menika niku wonten kajian menika cara kitabe kajian makrifat. Makrifat itu artinya ngaweruhi. Ngoten. Cuma nek bahasane agama mentereng makrifat. Tapi sejatosipun ngaweruhi Gusti Allah. Nah, niku salat ingkang terakhir, maksud niku salat sing derajatipun bener-bener salat istu. As-sholatu mi'rajul ala mukmin. Salajengipun menginjak nggih menika bab niki kula maraton mawon istilahnya. Masalah poso. Lah poso niku nggih dibagi 3 ugi. Ingkang sepindah ya menika posone wong syariat. Niku menghindari niat di waktu malam hari sebelum terbit fajar. Terus menghindari makan dan minum yang bisa membatalkan puasa sampai terbenamnya matahari niku pun dianggap sah. Dene awake dhewe bengi niat terus mulai fajar nika fajar akhirnya terus sampai terbenam matahari mboten mangan, mboten ngombe, mboten kumpul suami istri, sing gadah suami, sing gadah istri. Tidak istilahnya. Nah, ingkang wonten
napa wonten masyarakat niku enten perkawis ingkang boten sering disalahpahami niku nek tiyang istri niku istilah kebacok. Sejatosipun nek muni ulama niku nek matur kebacok niku asline keluar darah. Sejatosipun sing dimaksud kebacok niku mboten tok kebacok terus medal darah ngoten mboten ngapunten Kak nuwun sewu Bu kangge ya niku asline kebacoke niku men. Tapi kadang kala tiyang mboten tiyang tau ngaji wah kok kebacok akhire batale poso. Sejatosipun mboten ngoten. Sing batalne poso kuwi yaiku metune nek nuwun sewu nek tanggal abang ngoten ket ngoten. Niku lha poso niku niku ingkang sepindhah. Ingkang sepindhah nggih menika nggih niku wau angger netepi syarat rukune poso niku pun sah. Ananging ingkang kaping kalih nggih menika posone wong hakikat nggih menika sejene nglakoni sing pertama niku wau yaiku hindari sekawan perkawis. Inggih menika siji tidak memandang dengan syahwat. Dene sejene poso ora mangan ora ngombe ya ora kumpuli bojone tapi dhek iku mandang dengan syahwat ngono mboten. Karena niku anadzaru bisahwat. Iku iso batalne ganjarane poso. Terus al-ghibatun utawa nglakoni ghibah. Napa nggih ngrasani. Dalam poso niku istilahnya nuwun sewu niki carane ngrasani. Niku nggih mbantalne ganjarane poso. Terus analimatun utawa adu-adu. Nah, dan sing nomor kalih niku wau sejene njaga ora mangan ngombe ora ngumpuli bojone ya njaga kan perkawis. Niku poso sing tingkatane sing nomor 2. Lah sing nomor 3 nah niku wau poso sing nyuwungne kados ingkang jenengan aturaken kala wau. Nggih. Sampun mengertos sampun midhangetaken sedaya nggih sing terakhir nggih poso sing kados jenengan aturaken. Sijine posone jasad ya ngosongne sakabehane apa lentek tau kok bentuk napa niku. Kados jenengan aturaken kula wau. Lajeng sing nomor gangsal 1000 ya menika haji. Dawuhipun Gusti Allah niku supe ayate supe. Nah niku ngeten haji niku wonten ingkang ngartosi niku hajun artine pasrah. Dene tiyang ingkang sampun nyerahne sedayanipun wonten ngarsanipun Gusti Allah sejene ngosongne anu sedayanipun dipasrahne tengene Gusti Allah. Dene sak cekliwere awake dhewe sak sedayanipun mboten wonten kejawi Gusti Allah. Kita nggih wonten ngapunten kathah bilih wonten akhir kula matur salah nggih jenengan salahne tapi nggih jenengan benerne ngoten nggih. Ngoten kula saged ingkang saged kula aturaken nggih. Nuwun ngapunten kang sak kathah-kathahipun. Nggih
Iki terpaksa ngomong kula nggih. Cara ngomong nggih terpaksa. Cara mboten anu nggih ngapunten kathah. Ngoten Kang Habib nggih. Ya alhamdulillah matur sembah suwun Mbah ini hari ini wedaran sehingga kan ana ing lelampane kula panjenengan ning kono uga roh jernih tok yun coba kudu dirui kabeh. Lah iku jenenge sampurna. Nek riyen saderenge napa niku lahir Kanjeng Nabi kenika wonten agama tauhid. Niku namung batin mawon sing panjenengan iki yakin kalih Gustine niku nggih pun sembahyang. Niku agama tauhid ngoten. Lah niki kirang sampurna. Sehingga napa disampurnani kalih Kanjeng Nabi. Nek wis sampurna kaya ngene njaba lan jero aja ditinggali. Eman-eman ditinggali. Wah aku wis sholat kok niat tok ya gerakmu ndi. Lha wong kadang awake iki mang saking sombong. Roh sing kaya ngene, roh jero sing kaya ngono. Antek ninggane jabone, antek maidu jabone. Ya krana dhewe ngerti nek syariat iki iki nyampurnane jerone. Ki nyampurnane ana ing hakikate, ki nyampurnane ana ing makrifati. Dan itu jadi nggak bisa ditinggalkan. Itu nggak bisa. Jangan ada yang melakukan pincang. Wah, nglakoni ana ing jerone tok iki pincang. Nglakoni ing jabone tok iki yo pincang. Supaya gak pincang piye yo karo-karo iki dilakoni jaba lan jero. Lah contohnya kados kula jenengan ana ing jerone. Kula pun berhadapan kali Gusti Allah napa sing jenengan depi. Lah pikirmu tok. Ora rasamu tok. Ya kan ngoten. Lah ngerti ya ana ing ragane awake dhewe. Ora mung ati tok. Nafsu yo ono. Ego yo ono. Sukma yo ono. Ono kabeh ning kono. Lah iku jan salat. Tidak salat kabeh, tidak sujud kabeh maring Gusti Allah. Cuma yakin tok siji. Aku yakin nek Gusti ini iki salatku, iki sembahyangku, iki tak ada apa. Dengar dia nek kene nek akal ya. Ya kan gak kroso ati ngakali Gusti iki niku. Nah supaya ana ing lampane awake dhewe syahadat iki mang piye? Ya njaba lan jerone laku bareng. Dan kau ben gak bincang maneh. Wong mlakune kowe wis gak bingung maneh kudu piye wis ora. Lah karena apa? Nek kula panjenengan pun ngerteni ana ing hakikate salat temniku wau. Engko wis gak golek kusuk, aku tak salat sing kusuk boten. Niku canggih.
kepingin-kepinginan niku icak. Karena kusuk gak kena direkayasa. Gak kena itu. Ya sama rekayasa, duduk kusuk mana itu mah. Ngakali meneh. Dengan sholat, yo ngakali Gustine. Sehingga pura-pura kusuk lho, mana ada di hadapan Allah ini pura-pura ngapusi. Ya kan gak kerasa wek dhewe. Aku lho nglakoni ngono gak kerasa. Sehingga siri-siri sinten itu wau nggih jenengan pun sedaya sehingga on ing lampan ibadah ini wau apa salat niku wau wujud saka syahadatmu karena ngoten. Jadi mangke dudu ganjaran mana sing dubar utawa pahalane dudu karena kon syahadat. Jadi ojo latihan terus. Nek dikei pahala dikei ganjaran ngajak latihan, ben semangat. Ya kan ngoten. Apa semangatnya piye? Oh 27 derajat semangat. Kesemangat. Tapi nek kalau jenengan pun ngerti ana ing hakikate syahadat, ngerti ana ing hakikate salat, itu ganjaran mana sing utawa pahala. Dan apa? Sejatine awet iki mang ini wajah wajah marang Gusti Allah. Awet iki mang komunikasi kali Gusti Allah. Sehingga kan diarani wae napa? Mirat iki munggah langsung bahkan kalau sanjang napa usul maring Gusti Allah petok ngono kok digoleki ning salat wis petok aja wis selama iki gak petok ya karena keren dari ngerti jadi gak petok nek ngerti sing kaya ngene jika napa mungkin boten digawe-gawe meneh salate juga mungkin kalau panjenengan boten ningkane ana ing salat tambah ribet tak Bu? Apa? Kok beta ya? Saya kok pikiran itu? Kesana oke yang baik ya. Pikiran baik ya. Bukan apa-apa oke yang baik ya. Gimana ya? Ira jangan jenengan sing demet-demet iku dudam sedaya mah gitu. Ayo kanca-kanca mulai kene ngaji ya sing neng kerjane jenengan ayo rene tak uring-uringe ning kono jarane ngaji jeneng omah jarene ngaji tapi kan nek mulai debat mulai debat ya kudu gini ya debat gitu ada sing sekabiane ya butuh makrifat dhateng Gusti Allah oh gak manusa tok bangsa jin ya butuh nih makhluk liyane ya butuh nih jadi aja ngate dihalang-halang yo setayane makhluk Gusti Allah sehingga anak modalan tapi kawan medar anak ibu Gustine wah berbondong-bondong gitu nah ini gue coba diarani demit gitu jenengan anak wong neng kuno kan kersane ngaji lah orang ngerti ngaji siapa iki alhamdulillah rabbil alamin isto yo
pelajaran-pelajaran itu wow saged nambah iman kula jeneng mring Gusti Allah. Saged pasrah dhateng Gusti Allah sing napa masalah sekabehane kembalikan yang punya siapa ya Allah itu sendiri, bukan kita hanya di aja. Al-Fatihah. Iya kenapa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.